ana donya amung sepisan aja nganti padha kapusan ngati-ati karo bojoke setan urip iki mung sawang sinawang bab agama nyawang ndure ndadekake sregep ibadahe ambe sira bisa nrimo atine padha donya nyawang ngisore mburu donya ora ana marme menawa ora nrimo atine aja padha meri karo kancane bab rejeki dhewe-dhewe jatahe mula ayo cancut tali wanda ngibadahe padha ditingkatno nyambut gawe sabisa-bisane mung sing penting halal carane. Tepuk tangan.